Aku milih montolane wae. Iya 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 ya aku iya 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 aku milih montolane wae. Sanajan penarine olo-olo rupane aku milih montolane wae. Api ya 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 api ye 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 aku milih montolane wae. Najan olo rupane olo rupane rante mbak buyutane. Api ya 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 api ye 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 aku ondone wae. Asal pane sebatin soketone aku milih mondolane wae. Api ya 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 api ye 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 aku milih seni cakawae. Sanajan penarine olo-olo rupane aku milih seni cakawae. Ya ya api ye ye aku milih montolane wae. Najan olo rupane akeh pemaine sing penting ya jogetane. Api ya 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 api ye aku milih montolane wae. Sanajan penarine olo-olo rupane aku milih montolane wae. Api ya api ye aku milih montolane wae. Najan olo rupane akeh pemaine aku milih bakal wae. Api ya api ye aku milih montolane wae. Rasane rupane sing penting soketane aku milih bapak kantong wae. Api ya api ye aku milih seni cakawae. Sanajan penarine olo-olo rupane aku milih seni cakawae. Api ya ya ye aku milih montolane wae. Sanajan penarine olo-olo rupane aku milih seni cakawae. Api ya api ye aku milih montolane wae. Najan olo rupane sing penting jogetane aku milih cakra ibu. Ewek. Yo, ketemu meneh ki, ropak moto loro ki. Metu-metu kok urono cawu-cawu ngene iki piye. Cawu-cawu. Oh, iki ra ono. Tukang son. Tukang son iki endi ngono. Son. Diselei ya, diselei. Wis, tak usulke mau. Tak usulke. Kira nggo kabel canggih. Nah, sopo ora? Malah mubeng-mubeng piye kuwi? Ya sapa ora to kowe? Nek ngepake kowe. Sapa ora? Kok kokop sih. Kokop. Ana nomere ora kowe ngire? Kira tau mejet-mejet. Ora tau mejet-mejet. Senenge dipecek. Sapa ora arsitek? Kurang canggih. Ora. Halo. Wah, ketok gambar. Gambari. Tek. Nah. Lu. Nah. Tek. Oh. Gajal tekan kali ngono kae kalen ngono kae ora Mas. Jing, yo. Dana apik jeneng kok. Tek. Loh, tek. Wah, lu. Tek, dok. Loh, gajal kene iki gajal. Burit ngono kae gajal tekan ora. Tek, lo. Tekan ora. Tek, wah. Kenapa SR? Ya. Sekolah rakyat. Sekolah rakyat SR. SR nama. Yo. Oh, siap BDC SR wong.
Iman-iman suarane apik kok no suluke barang tak ya lumayan to. Ora disuluk jarene. Bos, iki engko tak promosekke engko bagi hasil lho. Oke. Piro seprapat? Yo. Apa sumber rezeki to? Heeh. Ya. Apik. Yo. Metu ora antesi aku. Hah? Sing ngajungan. Ngajungan. Heeh. Prago prados po suarane tekan kono. Iya lah. Nyandake sinyale. Jos, jojis. Iki nderekaken para permontolan nggih. Pindah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ama ba'du. Kita kulo. Ya ora iso wong santri mogol. Santri mogol ora iso komplit kok ama ba'du. To. Salah karepan. Kene ana sambutan pertama. Ya. Ketua rumah. Yo. Oh awake dhewe sih. Kan kidono nomah tanah ngangki. Kasanane apa? Apa karo bapak kiye bekek. Ayo angel ning ngartekke iku. Ya ora apa-apa. Yo disiapkan di sini, Nol. Dianu sik panas-panas ki sik to? Yo. Heeh, Yo. Ya, brak. Adep-adepang, brak. Yo siape yo ben edo joget sik sadurunge sambutan to. Yo, dijalanke dhisik. Yo. Critake kene critake. Lanjut. Ndak ilang. Oke. Aku lima etalu lima koda. Aku lima etalu lima koda. Songo kali sok, kali sok, kali sok. Songo kali sok, kali songo kali sok. Aku lima etalu lima aku lima etalu lima aku soka kali soka kali sok soka kali soka kali sok aku lima etalu lima aku lima etalu lima Sona kali sona kali sona kali sona kali sona kali aku lima etalu lima kota aku lima etalu lima kota Songo kali sok kali songo kali sok songo kali sok kali songo kali sok aku lima etalu lima aku lima etalu lima aku Soka kali soka kali soka soka kali soka kali oh apa itu ketetrit latihan ketoro latihan Giling. Oh jalan, yo. Ilir tandure wes sumilir tak ijo royo taseto kematen anyar bocah kon wenek no klipe kuwi
kanggo baso tata tiro tumikir pada ing pinggir temana tumantono kang kesepo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane osora ode ilir ilir tandura sumilir tak ijo royo royo tak sangkut mate anyar bocah angon meneno bimbing kuwi loyo loyo meneno kanggo baso toto tiro bumi terpedai pinggir cuma tanah kanggo seko mangko sore mumpung pada rombulane mumpung jembar kalangane osora iler iler tanture sumiler katurana tanah mata sago penganten anyar bocah angon eneno bimbing kuwi lunyu-lunyu beneno kanggo baso tata tiro bumi tepedai pinggir cuma tanah kanggo sepo mangko sore mumpung pada rembulane mumpung jembar kalangane ya sora hore iler iler kature wes sumilir tak ijo royo royo tak seto temakan anyar bocah kon wenekno bimbing kuwi lunyu-lunyu wenekno kanggo baso tata tiro tumikir bedai pinggir kemana tumantono kanggo seko mengko sore mumpung kadang rembulane mumpung jembar kalangane osora ode iler iler tandura sumilir tak ijo royo royo tak sekut mate anyar bocah angon meneno bimbing kuwi lunyu-lunyu meneno kanggo baso toto tiro bumi terpedai pinggir cuma tono kanggo sepo mangko sore mumpung padang rombulane mumpung jembar kalangane ya sora ilir ilir tandure sumilir tak royo royo tak sekut setanya bocah anon meneno bimbing kuwi lunyu neno kano baso tata tiro bumi terpedai pinggir cuma tanah kagak seko mangko sore pada rembulane mumpung jembar kalangane osora asulole sora pisan nih ya tahu Saya urip. Kedue. Tul. Ya pusi aku wis anak sambutan kok lekas meneh. Saiki duduk. Duduk apa bahasa? Ojo duduk, dilanjut dhisik. Kene. Udah kae le jamurang kesayangan. Yo. Mesti dhisik wae. Yo. Main bahasa engko wes. Dur. Nah bener tutuki. Oh. Oke. Lanjut ki. Lanjut. Ya, yuk. Lu.
Arum kondorio arum kandroe apa mano padha menclo ana wit gedang aja menclo ning wit gedang menclo sing iso gendang saung ledang. Leta ya ngono kuwi lho. Santai. Petok tenan ah. Angel kon latihan kowe. Oh, terbaik. Kokean santen iki. Belum. Beleke wedangi. Wah. Anjing gelek. Anjing gelek tangi maneh arum kontori kadruk manuke apa manu podang beco ana wit gedang aja beco ning wit gedang beco sing bisa gedang tawuk ledang Letak meneh. Letake kere. Sik bener kae. Letake manuke. Tenang saya siji. Nah, ngono kuwi lho letake. Iya. Kenen iki bener mau we. Ajeng gelek. Ajeng gelek. Anjeng gelek tangi maneh arum kontore yo manuke apa mano podang menclo ana wit gedang aja menclo ning wit gedang menclo sing iso gendang saung ledang. Polahe. Nyanyi kungkung ngono iki lho. Ah, petutuk ngono. Anjing gelek. Anjing gelek tangi maneh arup kontori kadruk manuke apa manu podang beco ana wit gedang aja menco ning wit gedang menco sing bisa gendang wis rampung. Apa? Iki dilanjut wis ora ana sambutan-sambutan. Yo iya nek Wis tak sambi. Wektune wis entek isa. Aku ora ukarane entek aku nek ngene iki carane. Ji. Iki mai do asane ra do. Masalahe wektune wis mepet. Ale mepet kepiye? Ya iki yo jalan satu-satunya yo wis mek matur nuwun karo sapa? Bapak. Oh, oke ya. Iya. Ojo kelingan, yo. Ah, kowe dieling-eling kowe. Pun matur suwun sangat matang Bapak Budi dan Ibu Budi. Ini Ibu Budi. Kerso. Ini Bapak Budi. Ya. Matur nuwun. Nggih. Kalih ndongaaken dumateng Masinan Copo-copo ora. sing tes mabur diketok. Walimatus lunak. Ya, Walimatus lunak. Oh. Wali Ya. ketok. Kakek tok tulisan. Copo-copo ora. Oh.
Wali Dumateng Mas Matu, Denis. Nah. Wali Matu Supit. Ya, dumateng Mas Denis, mugi-mugi tambah panjang. Apane tambah panjang? Apane le? Tambah panjang pikire, Oh, Mas pikire. Denis. Ya. Mene mikir masa depane, Betul. mugi diparingi sukses. Oton cuma panjang tuh langsung. Gak payah-payah. Gawe Mikirnya sekarang kono-kono aku. Iya. Panjang. adate wong tua loro. Heeh. Iya. Tambah sukses besok. Ya. Sekolah rasa dhuwur-dhuwur wong S1 saiki dadi parkiran kok nggon aku. Ngerti ora kowe? Ngerti. Kowe rasa dhuwur-dhuwur sekolah. Ora paling menang kene iki kok nggih, semeter segede iki. Iki jane ana Maido Asana saka Kiai Main Bekek. ke sana. Heeh, ning kira-kira anak dilanjut ora Kiai ne Bekek iki. Mesake. Mesake. Wingi wong wis terjun bebas. Nah, wingi tetep bebas, sakake. Wis carane ki wingi wis dipukuli. Ya ora apa-apa kowe. Rada dating penting. Terus ya ora mudeng terus dinekke ora krungu barang. Ya. Ora kepiye iki? Lanjut. Lanjut ae. Iki wis matur nuwun to ora Pak? Iya. Heeh. Kan durung rampung nggih, Bos. Bot, Wah, kongbot. iya iki. Sing pirang-pirang jogetan. Ya wis engko teko tak sambut ke tak. Yo, Maido Asana engko teko pakai lagu bae. siap. Apa-apa. Oke, lanjut. Oh. Sari nande, putri sari nande, putri sore, putraan sang dewi. Tiap hari sang putri menari, diiringi lagu sari nande. Warku toro arane wayang sing lakoni arane talang limang sasi kaya wong ilang jebule ra ono sing nyayang. Esok-esok kaya wong tembung sore-sore dolanan lempung ati iki rasane wis gembung wani nyang ora wani nembung.
Ayo prakanca ngawarono rukunis yo iku limo sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ati tapi pitone lakoni salat tapi talune bayar zakat tapi poso lan Ramadan pelimo hati lemot kuasa di negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami kami Islam sudahlah terang atas tauhid dari pangeran ayo prokonso ngawarono rukunis yo iku limo sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ati tapi bintone lakoni salat tapi talune bayar zakat bukan poso bulan Ramadan pelimo hati alamat kuasa polai kaya wong edan salaman kae Pak Purnopati. persis kaya nasalaman kae Diano ngabiane rati tweet ngono ae kebab tas lewat. Oh, apik iki lagu wajib iki apik tenan kompak awale gayane gaya apa yang ini. Ada saiki kan anu ujian. hujan apa Kayak mesti di nomor tidak tahu lah saya kan. Desain to, kita bayar 100 sumber. ya 500 Ini judulnya apa judulnya? Judulnya apa judulnya ini? seni cakra budaya SEB. Iya, orang jelas betul iki tak duwe iki saya pirang lagu. kaya Pirang lagu yo diomongi sesuk arek main teng pundi mawon Mas Kantong. iki yo mlebu mlebu Adem. Tek lo. gondes ora jelas Iya. Nah, monggo diumumke kalih promosi sing ajeng nanggap SCB. SCB 45. Ayo tuwa-tuwa sing tuwa mek aku tok kantong. Ya, ini kalau promosike. untuk FCB dapat undangan untuk 5 gunung tanggal 11 Juli. 15 kupinge Tanggal 11 Juli. Oke. Kowe kuping kok solet ngirim. nambah ya ora apa-apa ding nek Yo. ana kelas bareng sesuk ora apa-apa Nek solet Niku teng pundi gene, tenggone teng pundi niku gene. ya, untuk tepatnya di Sing Pakis. main. Sik adem. Kota ngene iki Dingin. ora apa-apa. Kudu main ngene ora apa-apa. Ya. Monggo Wis dilanjut? Wah, dilanjut. Ya, Wis, lanjut Mas. bengi Yo, usake yo, teng yo. burine. Mlebu. Sedaya pamresa bersami kelo kula sakanca badhe atur pamragya sugeng dalu sugeng amresani kesenian kula wontene dalu niki rame critane anggone pewarangan padha pepenggalan padha
padha tetunjangan prajurit pacas padha salah tunjang prajurit kabeh padha nunggang jaran ajarane lanang lakune mekar-mekar amat akhir raja kemasan ana sing kalah ana sing menang prajurit kabeh padha nunggang jaran kaya pameso sampun sami kula Jawa sami ombo-ombo kaya pamirsa sampun sami bubar kesenian masyarakat sareng tipak rame citane anggone peperangan foto pengalaman foto tetunggalan batu TKP foto telah tujang batu TKP foto nunggang jaran jarane lanang mlayune mekar-mekar amat akhir raja kemasan raona sing kalah raona sing menang batu TKP foto nunggang jaran bersama kelo pula saka coba diatur pambagyo suka dalu suka ngamresani kesanian kulo wonten dalu niki rame critane anggone peperangan padha pepenggalan padha tetunjangan prajurit kagak padha salah tunjang prajurit kabeh padha nunggang jaran yes